Den prayitna mring pamilih ira iki pemandangannya nek iso digawe nggon hutan ngono ya Mas ya nggon hutan lebat Endah Barita Ket mau ning nggon anu rawa ya Mas pantai kok rawa mau aku nggon rawa padake pakan boyo piye nggon rawa Aja waton wadon wae aja melek wong ayu kaping pindho melek wong sugih lho percaya ora nang hutan ya Mas kae lah kae malah Semeru bareng jeblok tinggo background kayaknya kanca-kanca Endah Barita yo kreatif pancen kreatif tenan ya ping telu pangkat derajat wis kaya serigala lho Mas sampean iku bisa larut keneng sambang sarah wongan kabeh loting wicara kang manis manis mermanis den prayitna nggih menika manut dawah langgamipun rasa madu siap sampun rasa madu memanis kang pisan lan aku tumuli katamu
ngaturaken wilujeng lelenggahan. Siap Pak Lurah. Oke, mbok menawi ngersake lagu, Pak. Oke, kejane awake dhewe iki ya pengen mlaku rono rene ya, Mas. Sing penting wis di ora apa-apa to. Lho ora apa-apa. Apa ya, Mas? Aku ki nek ora polah ora iso. Ngene iki yo. Ngene iki rak yo penghasilan menurun. Jenenge lho. Penghasilan menurun. Yo ilmu pengemisanku ora tak enggo iki. Ya, engko bar iki gek jalan-jalan nah. Rasa Rasa mati sampun keparing katur kunjuk baikpun para tamu.